Nah, adalah assalamualaikum bose warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih kula Priagung Binakara kang sesilih Raden Cakra Hadiningrat Dimas Arya Sena kula niku Buang Rujak mijil saking tanah Jawi, Desa Pilang, Kecamatan Randu, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Nutukno lakon, guys. Aku wingi duh yo ini dagangan yang kemarin ya tak tambahi titik jajak ning pasar niku tak tambahi titik akeh-akeh kadane koyo ngene mendang mendung jajak ini gak biasane loyo aku apa yang gawa akeh gak wani kira gawa akeh untuk duit titik gak apa-apa nih. Kali ini yang saya bawa ini lah ya sederhana ya, tidak aneh. Yang penting hari ini saya bisa tuku beras kanggo ngeliwet ngono wae. Aku ini jane iki ya wis duwe ya udakara rada separo lah ya rada lumayan cara mono. Tidak terhalang oleh waktu dan tidak terhalang oleh hujan ngono ya. Udan ya nggon jajal yang ngantek 3 jam. Ya gak terang-terang aku. Wis sore juga iso ider. Kok balik ae. Hari ini ya biasalah hujan guys, muga-muga hari ini hari Sabtu malam Minggu mbok menawa engko iku panas sengenge iki yo niku kuwi saja iki rada ora patek semangat ngono. Iki sekitar udakara sekitar jam 6:30 deh, kayak 6:30. Janjane saya dagang rujak kalau hujan tidak terus menerus ngono ya. Hujan sekali hujan reda ngono lho. Aku iso ider ngono ya entar jane. Kemarin ku waduh wis piye golek gak ngono lah ya kowe sugih le. Hujan membawa berkah, memangnya hujan itu dari petani juga. Saya juga bahagia. Pariku kira-kira ya mudah aku. Kira-kira lho. Tidak dintekno Den Bagus sing ngarsa ya iku tikus. Iki wis nggo saiki aku kakek. Nutuk lakon. Kinggo balik-balik modal kan yo. Alhamdulillah. Wis dawanane wis rujak Indonesia wis ngene lah. Kalau saya dagang suasana itu saya mendung niki ora patek semangat. Piye? Ora patek semangat, hanya mengandalkan saja lekasan wong sing lagi tidak. Jane iki yo pomo panas akeh rada akeh duwe wong desa iki lagi panenan jagung. Panen tebu. Gandeng udan iki yang biasanya kita tebu ra iso tebang terkait gak iso mlebu. Dadi wong desa iku nek panen daya beli masyarakat iki rada rame lah bakul-bakul. Lek tuku seger-segeran lek ku tebang tebu bojone ya. Bojoku nang ngurut jagung iki lah rame. Wis iki tak japanane ae. Tak japanane Bismillahirrahmanirrahim. Tolukem tunggak lunga sekolah mintem karangan puter bareng bagus mulih sandang pangan. Kula lanang padha nyimpang kula wedok padha tuku padha kecopat doku semprong bolong tal pinjal tumane asu rondo sing ora ompong aja do melu aku rondo sing ompong padha mlayu. Sebab dina iki aku dodolan rada kendo gara-gara udan dek wingi ora payu. Ya payu nang saithik. Pikopat kapit bangkel sapu kerang saka itu kawah adik-adik padha tangi aja pijer duwe kulit sandang pangan kanggo nyukupi saben dinane bakul rujak edan wedokan paling penak makani wedhus. Lho. Bojoku ku wong iki buah mbone diparake iki. Lho buah. Wong iki sing pasrah iki kongkon apane wedhus.
Wedhus ning kuwi regane kocar-kacir ora enek regane lho wedhus. Lho. Ini iki ya tuku ini iki. Landing sak ini lho tuku. Nang sesuk iku wedhus tak didol yo. Ora enek regane kadang rugi ngono guys. Biasa. Wis sik. Kocan opo tinang aduh pecah HP-ku. Lho wedhus iki. Bare ceblok kelotak ngono campur. Untung kok gak apa-apa ya aku yo ceblok ngono. Dian nih. Sik nang batok ngono. Terus paling didoyoran regane terus sampeyan yo 400 iki. Ora enek panganan. Ning iki. Mamoke nek ndi kene. Buah nendi. Ini Jeporo, apa masak apa? Jeporo mbok. Alah. Enek pindang bawean apa isa nyegreatan. Cinta. Pindang bawean cementel. Apa diapakno pindange? Ya tak masak. Ya tak masak aku ae. Nek gak iso wong gak sebok rajangi. Brambang bawang. Candel. Kilo. Hmm? Kilo ning kene. Oh, iku tak masak ae. Sama kletek rambut iki. Pas tuku lengo. Lha kuwi ning gresek. Oh, iki apa? Tuku lengo ketek. Kayak di Lombok. Gimana sih kok rajangi Lombok ngene kok Oh, kae rajangan Lombok. Rajangi naik, rajangane naik. Lombok itu pindang opo wah asin wah asin. Oh, kayak lombok hijau ini pugeli ngono ra umut. Pesuwan. Sik iki tak golek sik iki. Ngono jenenge dudu pindang. Aduh. Ceblok kabeh. Iki diumbah piring apa ora yo? Wis tak umbah. Iwak asin iki dudu pindang. Masak kabeh ora yo. Wis ora usah tak masak kabeh. Oh. Oke, tak kanges iki. Masak ini kayak gelis. Carane digoreng dhisik. Manune ndi yo. Ada jelas. Kano. Sambil masak iki aku. Apa nang ning kantor nang masak sik. Iwak asin.
separuh aja pada masak aku. Saya tak sambil ini. Nah, wah, terlombok ini. Ya, lombok hijau ini tuh orang pada kecil lombok hijau larang nih. Lombok hijau tampak larang. Oh, isi matang isi disongo. Banyak buah meterno nganten menuju para erarok. Masak mangan ini saus enak era karo para. Pakai kriminal kekowan. Kau kerim rongongnya. Kau kerim rongongnya. Masakan toron ya. Saya lombok ini ora ini gimana? Ora kecil. Ya pernah. Tomat. Masak kabeh apa ora? Masak kabeh ae. Lah, masak kabeh. Oh, rasanya gini. Tomatnya tak kayak loro ae. Oh, buat tomatnya ada bawang apa sih? Kau pakai? Bumbunya pakai mungkin bisa di sini kere terus pakai ini ya untuk video kami ini ya orang masuk berat kayak juga masak itu tak awasi enak yo kono ra enak yo enak muga-muga. Oh, asem kok direk nang durungane tok. Asem dienggo masak kok iso guyang rono guyang iki yo. Enaknya ngeten iki anjane lombok ijo ngeten iki. Lombok ijo niki ora pedes dienggo tekukan mawon. Ora usah diketoki wis pokok langsung mawon gitu. Kabeh nomor yang gak uwes. Ya kanggo terang-terang dino.
karo ngenteni mateng iki. Entek mateng arep nempurno. Iwak asin. Lombok ijo. Ora usah diiris-iris. Terlalu lembut. Tidak ini. Jadi masak kok mengenang mau ngapa ini? Wah, kok ini kan? Ini berambang bawangnya dimplung, tomat berambang bawang. Ini kalau kayak peneng kantor nih dia tuh, dia masak ini. Ini namanya entong-entong iwak asin. Entong-entong iwak asin di tengah. Adur lek adur. Ini entong-entong iwak asin. Ayo kita nih. Nah. Ini sudah paling bos sekurian ini. Paling bos sekur. Ini matangnya ini kalau hitung semua. Ini neng. Terus entong kok juga enak. Pun rasa kakek. Rendang matang. Ada apa? Wajan kayak bungkus nih dulu. Masa kok di kok ngono kok yo. Entong-entong iwak asin ngeten iki. Wah, cinta amplong nomburi mang yo ora mateng-mateng. Nanti itu gue hemat aku masak yo. Kita masak semua ya nih apa? Ini sudah enak era biru-biru nih. Entong-entong iwak asin. Bumbunya itu berambang bawang, lombok hijau, tomat, dan pakai gudok karo moto. Ini bunyinya. Masak toron kerjaan ini jadi kenapa masak mana anak wedok nang enggak ngomong ngereweng kreya wong tangi dari wong gubuh asinnya kan itu masakan dan robek itu dan asin itu cara gue mungkin
yo buyak kula. Sing penting mateng sih. Nah ini cuma lo salah emang apa tak masak kabeh yo ora yo ora. Pon mateng pon. Oh, alah, wajan di rumah saya koyo. Wajan di rumah saya so. Gulik. Gadok walek tenan. Era guru-guru nih mungkin. Nanti maksud aku. Bar. Malah ceblok. Lu itu tadi nih. Nah. Sarapan udah badhe ning kantor iki sarapan dhisik. Masakan dhewe enak era guru-guru. Mateng, Mbah. Wis mateng ta mangan Wis enak. Enak apa tak bumboni. Aku ora iso masak, Mbah. Tangi, Mbah. Mau tak lanjut tangi, Mbah. Tangi yo kono ae kok. Tangop nek. Alah yo putune kok ayu dhewe putune topo yo. Putune topo yo kok ayu yo kok mangan. Apa iki? Senengane kok ngetuti jempolan yo. Cuma satu seriato itu. Ya, dukung atus. Ya piye? Ini kudu anu ae. Kok jangan ini, jangan anu. Mak, saya yo siap-siap. Saya yo ingat mak. Iya, enak. Bagi pung. Enak era guru-guru. Jangan lodeh enak. Iya mampu. Deh sore gak diinget weh. Cuman tak sorno kene ya bar aku ora sido mangan. Lain cipi karo driji. Yang dulu atur salam. Kalau badhe tang kecak-kecak niki ben pangkat ning kantor. Ya asin mangane.